Dek Ocha. Dalam Mas Gendong. Kowe konco kental, kok mainmu sliding tackle. Kowe ngaku besti, tekong rebut wong sing tak tresnani. Mentolo dek. Kowe main buri, sak tanane aku ngerti. Nanging tak kowe santai, wis kepaloro ati. Opo ra ono wong liya elek-elekan, mosok ra ono. Nanti kowe teko ngelap bojone kanca. Saiki lucu-lucune. Ayo. Arek sakmono pancen pas lucu-lucune, ngerti nggone kancane malah awe-awe. Arek sakmono pancen pas lucu-lucune, waro sing rada ngelek langsung sikat wae. Piye to Mas Joko? Mas Joko ya. Halo Dek. Opo ra ono wong liya elek-elekan, mosok ra ono. Nanti kowe teko nyelap bojone kanca. Arek sakmono pancen pas lucu-lucune, ngerti nggone kancane malah awe-awe. Arek sakmono pancen pas lucu-lucune, waro sing rada ngelek langsung sikat. Arek sakmono pancen pas lucu-lucune, ngerti nggone kancane malah awe-awe. Arek sakmono pancen pas lucu